Mungkin nek klentu diajari nggih, Pak. Nggih, nggih. Semono. Rina pantarane Jan. ampun ngoten lho Pak, isin Ora kula. apik saya itu. Kandat kula meminta Dwi kaya aturku wingi besok nek duwe bojo nek pengen suarane apik sekolahno kaya Mia. Nggih. Sekolah napa, Pak? Ya sekolah seni olah suara dan vokal ya. Iya. Matur Bapak, Mia menika kajawi seniman niku ya sih berdarah seorang seniman besar dalang. Loh, maka suarane apik. Dalang sinten? Wah, Malinda tak omongi kowe nek pengen suaramu apik nyedhako dalang. Oh, ngoten. Bojone Malinda jane ya dalang ning suarane kono gak pati apik. Dalang kerusuhan kok. Dalangan pit kok kono ya. Terus Lajeng nggih, Pak. nggih. Antuk nugraha iwang manon Suara leh bening. bar tak resiki mau, Pak. Ya, sebening air di akuarium. Aduh. Butek kae. Saindenging Pak Dalimen guyang-guyu kok. Aku perkewo. Lah ngopo? Bapak ki Lah biasanya Pak Dalimen sing ngajari kula. mboten bengi iki benten nggih Bapak. Loh, Mia kok ya Nggih. lakon. Iki pundi wau? La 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 la. Nuswan tarwa kalis godoran cana ayam tentram adil makmur sengkut ambangun negara Lur sampun DNS musik Nggih. audione yo nggone DNS. DNS. Makane minu minuk minu. ya minuk Operatornya siapa ya ki? Operatornya siapa? Loh, bolo Mas Kamto. Loh, elok yo ngene kok. nggih Aturke langgame. browsing nek nek. Iya, wis gak apa-apa. Malam ini bebas browsing Ya. kok ya. Mboten napa-napa to, Sing penting Pak. kok omah datane dikebaki sik. Nggih, sik tak browsing Ora ya apa-apa. karo leren ya, Pak. Heeh. Mm. Ki mumpung sowan nang gone dulure dhewe kok ya. Nggih.
Muga-muga sinyal rada elek setengah jam lagi temu. Dadak yo. Ora kono apik HP-ne ya Apik. padakno HP-ku. Sewindu. Langgam sewindu nggih, Pak. Nggih to, Pak, dolingan nika. Oke ya. Nggih. Bebendu among sira kang cumanda aning jejantungku Sinarengan DNS campur sari katuraken wilujeng dalu atur para tamu.
bebendu among sira kan cumandha aning jejantengku matur suwun Ye sampun, satu lelagon sampun, Pak. sinarengan Mbak Mia.